Iringane metumu kaya metune calon arang. Calon arang gimana sih, Hanik? Hanik, aku izin loh ketemu meneh. Aku izin ketemu awakmu. Iya, mbiyen yo mbiyen, tapi pancene aku ki tresno karo awakmu jaman biyen. Jadi sing wedok ki bar ngombe pil cengoh napa? Lah apa? Cengoh. Oh sing lanange kaya ngono kok esuk mbok panjenengan apa ya kaya penyen. Jangan remehkan, jangan remehkan. Don't look from the outside but look from in the heart. Nah. Nyapa awit? Just the book from panganmu dong jati kan amune. Aku ndek mantung jati isu tak takne kupu-kupu. Kok dadak reno. Nek klutuk cetha gedang dipangan enak. Klitik apa? Ning nggonku digoleki polisi. Apa kuwi? Klitik. Loh, gak wale. Ning nggonku digoleki polisi iki justru malah enggak enak loh, Sa. Kenapa? Kalau jadi istriku seumpama ya, ini enggak bohong loh, ini realita loh. Kalau di pasamuan seperti ini Mas Cahyo, itu terhormat kok. Betul. Waduh, undangan pamane. Tertulis, undangan khususan Bapak Jo Klitik dan Bu Klitik jelas. Pak Cahyo pamane. Undangan khususan Pak Cahyo dan Bu Cahyo jelas. Jajal sampean karo kuwi. Ya jelas. Ora iso. Kok iso? Undangan khususan Pak Klutuk dengan Blue Kutuk. Gak enak, Mas. Enak. Ngono. Ya Bu Klutuk, kok Blue Kutuk. Loh, lah iya jelas loh. Aku gak suka. Aku lebih suka yang jelek-jelek kayak gini lebih setia daripada sing bagus-bagus klitik karo komadi iki. Komadi. Tadi katanya Pranoto Adicara namanya komadi. Ini Bapak Cahyo Kuntadi kok komadi. Ayo, Pak Komadi iki mau. Aku yo arep protes. Lah ngopo? Iki mau tutur-tuture Semar mau. Aku sebagai wong wedok, aku ora trimo. Ora trimo ki ora trimo wong urung dikirim kok kon trimo piye. Ora mau Semare ngomong apa ngarep mau tentang wong wedok. Wong wedok nek ning omah ora gelem dandan mung dasteran atau karo bojone. Tapi nek metu ning mall gelem dandan, gelem maca ngono kuwi. Lah kuwi tidak suka itu Pak Komadi. Loh, padahal saiki tak takoni pertanyaannya, biyen lek golek bojoe piye ndelok raine apa ndelok jerone? Nah. Nek pancen ndelok jerone berarti inner beauty-ne sing disenengi. Sing bener ki ndelok jabone tapi mbayangne jerone, ngono lho. Biyen ki ngono kuwi. Kudu kaya ngono berarti. Sik. Tegese jerone ki atine. Membuat kata-kata penjenengan lho. Nggih. Harus bisa meluruskan. Bisa saya meluruskan. Ning ana meneh sing tak luruske Mbak Elisa. Lah kowe wis kondang tanggapan tekan ngendi-ngendi yen luar negeri wis tau. Jenenge aku iso Komardi lho. Komadi. Komadi lho. Iki aku menurut Pranoto Adicara. Sawangan to tulisane. Sarmadi. Iya. Wis kaya lagu ya Sarmadi ana ning tanggal. Enggak itu kan menggambarkan tidak hanya masnya tidak keseluruhan seperti itu Mbak Isa. Iya, kan aku ra trimo wong wedok iki ayune ya pas dasteran malahan. Iya, wis tau. Nggih mboten Bukesi. Iya. Paling plong iki dasteran blong ngono ki ra nggo apa-apa ngono rasane wis seneng ha sing disawang mung bojone. Cara sing gawe daster sampean aku dastere. Masa ngono? Iya lho. Mergane? Wah, ngerti padange hawa. Lah Mas Kluthuk pomo Mbak Elisa nggih daster sampean dadi apa? Aku dadi sandal. Lho kok adoh men. Iso ndangak ndelok opo. Kok iso dadi sandal ki lho. Lah nek kene daster to? Yo, aku dadi duit. Tau iso. Iya no, sing nyekel Mbak Elisa. Terus duitnya terus dilebokne kene. Iya, kowe ora seneng kowe. Ya lek sing nyekel wong itu ayu-ayu. Lah lek kowe tiba ning pasar. Nyapa? Sing nyekel bakul capar. Piye? Taleni sikat teret dipeniteni bro picek kowe. Iya, ora penak ya. Dipeniteni. Umpama gawe daster sumuk terus adus, kowe dadi apa? Sabun. Lho, piye kuwi? Dadi sabun kowe nak. Iya. Elisa nggih daster mulai sabunan. Nggih. Mlebu jeding seret adus to. Iya. Sing adus apa? Elisa. Iya, sing adus. Seret. Sing kowe dadi apa? Sabun iki. Dadi sabun ki powe nak. Iya. Piye Pak iso enak. Elisa mulai tanggapan tangge daster cepet. Das. Seret. Pelek. Waduh, nyentelne apa kuwi? Daster. Aduh, kowe dadi apa? Sabun. Nggonmu ning ndi? Ya ning andi kene. Rono Elisa. Sik nyeluk kene. Rono karo Elisa. Aku yo meneng ae no. Lah nyapa? Sabun no. Oh iya. Masa sabun ngomong. Sabun meneng no. Sabun. Ya bener. Terakhir asal Seret. Gatel ta? Gatel piye to kuwi? Lah ngene ngukur geger. Nyepot no. Waduh. Lah sapa? Karo roe lah nyepot apa kuwi nek kono. Ya nyepot
Jakarta Semarang lho. Apa kok Jakarta Semarang ki lho? Jakarta iki plate apa? B. Semarang. H. Lah yo nyepot BH kuwi mau. Oh, kere. Centelke. Cedele terus. Kamu kok kowe ning kono? Aku ning ngarepe kene. Dadi apa? Sabun lho. Ngono ki omono saja mbok cepot. Ya aku meneng ae lho. Lah ngopo? Sabun lho. Sing terakhir. Kar kuwi. Sing terakhir. Iya. Seret ya. Serah. Ngapa ngene-ngene? Delok to. Ngapa? Serah. Terus bar kuwi piye bar kuwi? Nek iki canom kan biasanya gaya lho. Heeh. Nek nyepot kan ora ngene iki Wah, ora. tangan. Ya wis gawe jempolan lho. Iya. Serah. Kuwi nyepot apa sih? Nyepot cek Ducel. Yo pas sendal. ya pas sabun. Aku akhirnya gelagepan. Yo elekno no Mas Kluthuk. Ora iso ngelekne no, Lah Pak. kan ra sopan ngono kuwi. Aku sabun lho, Pak. Oh, sabun. Ora Sabun meneng wae ya. Tek akhirnya Begitu kene gerah, seret diuncale pelek ngono. numpang sabun to. Iya. Disukune. Tek. Urang-urang njupuk sabun ngene sih. Lho enggak lah ya iki mau numpang nang sabun. Anu cawatmu lho. Lambene. Terus kira Elisa. Ya. Wah, mesti apik kuwi. Akhirnya Sabun dicekel. nguntir. Pelek sing diuntir apane iki? Shower. Oh iya. Modern ya. Iya. Welak. Padake jeding. Oh mati. Genti. Pus. Oh gebak. Showernya mati supet. Luwih Terus seger. tandone ra dikuras lumut tok. Luwih seger kok. Baru Elisa adus awakmu sik ning kono ya. Aku sik nang kono aku dicekel Celek pas apamu, Jo? pas dasku. Aduh ya. Rasamu piye? Ya aku yang meneng ae. Lho omong. Sabun lho. Oh iya bener. Susu. Sing nyabuni tangane sapa? Tangane Elisa. Aduh ya ampun. Yo pas wajah. Iya, no. Kowe yo muni harum. Ora iso no. Lho, muni ya. Sabun lho. Oh, pas kono. Ya ampun Mas sabun sing dadi kluthuk bae. Kowe ning pirang dina? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sapa pegunungan menggak-menggok. Aku pas ngombe antimu. Agante Aku lali ra ngombe antimu. Sapa pegunungan mumet. Aku karo nyanyi wong sinden. Di mana? Awakmu nyauri no. Di sini. Aku rasa nyaurin. Lho ngapa? Nyaurono. Sabun lho Mas. Oh iya sabun ra iso. Kemana? Iya ta, Sak? Ya nek sabunan ngono kuwi. Sabunan kene, Pak. Oh, Di mana? lah kok main dhuwur tok? Anu sementara enggak sobo alas karang jati enggak enak iki. Kowe kelemu gawe-gawe kok iso. Yo Mbak Elisa ini paling tidak salah satu public figure Iya. yang berkualitas. Biarpun beliaunya dari luar Palu. Iya. Luar Aku wong ampah lho lahir di Palu. Ngono. Loh, luar pulau lho. Bahaya iki, bahaya. Lahirmu di mana? Di Palu lho, bahaya. Jajal dong. Salam hormat riyen Mbak Alisa kalian Pak Sugiono. Itu beliaunya lenggah. Pak Sugiono, nggih. Pundi to? Itu. Ketutupan lampu Ah itu loh beliaunya di sana. Oh nggih, Pak Sugiono, nggih. Kula matur nuwun sanget sampun dipun timbali wonten mriki. Nggih, matur sempan nuwun mugi-mugi pinanganten kekalihipun mengke kula nggih sederek dedonga. Alon-alone basamu koyo Dedongo gundul. alon-alon. Dedongo gundulmu. Wis alon-alon ki dedonga. Iya ning Lahirmu alon-alon. medeni omahmu Palu iki bayar. Lahirmu ning ndi no? Di Palu. Kamu besok kemana no? Di Palu. Sing paling penak iki lahir ning gone Biak kono. Ning Biak, anu daerah anu. Iya kono. Heeh. Lahirmu di mana? Lahirmu kemana? Biyen di mana? Lahir saya di Biak. Ya enak. Itu Pak Sugiono. Mas Pak Gio. Sugiono. Iya. nggih, Mempelai matur berdua. sempan nuwun. Mugi-mugi pinanganten kekalih mempelai berdua saged reruntungan kadya mimi lan kadya mimi lan mituno. Mintuno. Apa mendeli Mintuno. ya ya aku muni apa Alah bok. Kowe kok nesu ngladeni wong wedok ngene iki kudu dengan hati yang lembut. gimana saya Ora iso lah ya toh. Coba. Aku ngomong ngene wae wis panggilan sayang untuk saya kok. Mimi lan Mintuno. oh gitu Nah, Caca. mimi lan mituno Loh, ini loh. Perlu dengan lembut. Halusan. Ora kok mbok kasar ngono kuwi. Wah. Ngono lho. gitu loh makanya kita jadi mantan ora Nah. terusan
Mudah-mudahan langgeng anggenipun bebrayan lan enggal lenggan dipun paringi putra. Iki nek nyalonke lurah nu kira-kira bingung leh sosialisasi. Lah apa? Ha iki ya timmu ya susah no leh njelaske kok iso ya angel ra. Lah wis dong ora? Dong ra? Wis dong. Ha iya beres to. Urusane kan mung paham karo ora paham. Iya. Paham ya wis, masyarakat ya udah ngerti yo. Nggih bojo iki ra padune tanggane dikira padu kok. Lah omongane kaya ngene, kok iso. Piye Mas jaluk tak gorengke, Ndok? Moh, Ndok. Ndok siji apa ndoke loro? Matane maksude. Iki bahaya iki. Ki omong apa? Iki bahaya lho omongane. Ayo Balen ndokku mbok goreng terus sangklir aku. Lah kowe apa duwe ndok? Aku tak WA-i tak foto kok tak. Lah apa duwe? Enek loro. Ora duwe sabun mosok ndek ndok. Oh iya sabun. Ada sabun iya lho bener. Mbak Elisa. C. Pamundhut saking keluarga ingkang kagungan kersa ngersakaken podang kuning. Ono kalian Bu Ninin nggih. Iki Pyai Agung sini tuh cinta budaya luar biasa. Kaya sedaya nggih, Yai Sri Wedari. Ah ngawi. Sri Wedari itu kalau kamu bisa mengorientasikan apa Mbak Isa? Sri kuwi Dewining Pari. Diwaning pangan. Dadi insyaallah warga masyarakat kene ora bakal sing tak takoni iki lho nyuk munyuk. Iki bojoku kok. Tak wangi. Dewining Pari, Hadi Subur. Subur. Wedari apa? Wedar. Wet. Balik kuwine to iki. Aduh kowe. Wedari telah dibuka. Nah, Dibuka berarti iki mau sing subur iki mau dibuka. Oh ngono. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti kamur beng dumadi insyaallah warga masyarakat kene ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Legene wangun lho bojoku ngono kuwi lho. Pinter. bojomu. Bonggo aku dadi bojoku. Bojone. Iya. Wah iya. Rencana. Kok bonggo gundulmu. Bonggo ki bangga ku lho Mas. Iya, basa Jawa. Bonggo. Ah ngono. Lah iki kalau monggo ya kalah mangga. Berarti nek podang kuning nggih. Nggih, dibawani, Mbak. Ayo. Oke. Cocok. Nadyan wujud mung rasa ngandani to. Reti aku. Wong lanang nek di ngonoke meneng biasane. Aku nyuwun Mas yo. Enak Mas yo. Aku di CJJ. Apa kuwi? Cipok jarak jauh. Yo kamu anu no SA no. Apa kuwi? Seneng atimu. Iya no. Ngono. Jere SB. Apa niku? Sabun. Berarti yo MNK. Apa? Muntuk. Yo. Ini lho Mbak, Pak Sugiono itu biayanya ram bedak-bedake lho. Ya, waduh. Yogone ya jarum ya surya. Ya. Kamu tahu nggak artinya Pak Sugiono? Ini filosofi lho. Apa filosofinya? Karena apa yang disuguhkan jarum? Jarum. Jarang di rumah suka pergi. Oh, jadi beliaunya itu golek upaya-upaya kanggo keluargane. Oh iya. Nah, ini yang ini surya. Surya tegese? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Beliaunya mbiyen pancen melanglang buana, tapi dapat dipercaya. Loh, ini lho. Ngono. Kula wae Ji Samsu. Ji Samsu apa? Loh, pripun to? Jiwanya sangat-sangat sampurna. Wah, iki tunggal iki mau lho. Kalau wae panjenengan napa, Gus? Minak jinggo. Napa niku? Apa niku? Apa? Kowe ngerti ta? Napa niku mireng? Minak sing kono. Rokok. Lah tegese. Lah sampean sing ngerti nomor Sing ngerti jenengan. Mosok aku kono. Lah rokoke padha karo sampean lho mau. Kok iso? Minak sing kono apa? Aku wedil rader kok. Bener. Minak sing kono apa? Miring penak jengking monggo. Lah, kula wau bentul kok. Apa kuwi? Saben-saben mesti nutul. Oh iya bener kono biru kok. Kene ta? Alus manis nengsa Ting. Apa? Ting. Maneman. Oh, rokok lho. Pali ya. Oke, undang-undangnya kok ngono. Ting
Jane ringin papat kowe tak goleki lho, siji loro ki ngendi ngono tak. Goleki si podang mirengke bawane Mbak Elisa njur kalih udut nyan udut napa niki to niki kersanipun ya sekata kula ali panjenengan mawon oke sasmitane angger ning nika ganti oke siap ning nah, ya ngirit ibu bunga henga ning jalan terus larase ning oh sik njaluk ning dek yo larase kudu angger ning rokoke gentek ning sik payu kok man monggo Mbak Elisa nyanding bisa dadi ning oke ngene lho peraturan sehidup senasib serumpun sepenanggungan. Wih, cangkem mau kompor gas ya. Kayak ngebong resek ya lambene. Ning. Nun sewu. Iki nek aku balik rene. Kan sketsa. Monggo Mbak Elisa. Ning. Ayo pas dong. Iya. Ah, cocok podang. Ning. Ning. Ning Mas Cahyo kalau wis dining. Ning. Ngomong krungu ora? Ning genti. Aku bengi iki budek aku. Oh, bocah sak karepe dhewe. Aja Mbak Min itu. Dek budak cilaka pesen sunduan loro kayak 5. Malah jedot no. Jedot. Yo, ya Mbak Elisa, yo. Podang kuning. Dados. Esuk awane
sedaya mawon. Matur nuwun Mbak Lisa, engko disambung meneh. Mbak Tatin, monggo. Dipethuk nganggo tukung-tukung. Dados. Ya le maksud. Mandra guna sehari-hari bebek setukung tukung weke weke wek weke weke wek weke weke wek weke weke wek. Saiki yo ngene iki spote. Kok aku metu kok nggo awek-awek iki maksudnya piye? Niki tentang hewan tukung-tukung niku. Pitik. Pitik. Nggih. Kowe ngerti pitik. Dadi awakmu ndekem terus jagone ngedreki. Aku pitik wedok. Pitik wedok babon. Apa sampean ngene iki lho. Babon ngene. Wek. Terus ngene aku jago to. Masa mbok konokne tenan. Ya pitik ngono kuwi. Iya. Engko lek wis rong wulan apa 2 minggu, Nggih. pitik babon bahaya. Piye? Cekel strek. Terus Ngapa wi? Delok ndoke senek foto. oh maksudnya dites. Oh, carane ngetes piye carane? Pitik cekel strek. Cekel terus. Dase ning kono brutune madhep rono. Terus biasane terus disogok. Ngene. Aku tak delok lek nyogok lho. Dah ora usah didelok ya engko apa Lek piye? nganggo tangan sing endi? Aduh babon yang mburi enek ngono. Tangane sing endi? Jentik biasane jentik. Heeh. Selep ngene. Ora iso no seret no kuwi nek wong jentikmu garing kok. Seret mesake. Ya ben terus mutul sik. Lambe. So mbok delep nih cantongku. Jare seret. Nggih sugeng dalu. Ya Tin. Nggih Mas Cahyo. Nggih Mbak, Mas sugeng dalu. Cahyo. Baru pertama kali ya kita ketemu ya. Ora lagi pisan iki. Iya. Iki ya? Wah, Inggih. ya berarti dadi kenangan ya. Pas kan Ketemu Mas Ayu ya. Maksudnya dadi kenangan piye? Dadi kenangan iki maksudnya pertama kali ketemu Mas Ayu berarti awak menyambut geber kan karo aku ngono lho, Tin, ngono lho. Ngomong apa? Berarti share tenan. Share tenan. Aduh. Mbok ning karo kancane ra ngawur lho. Nek ngamplok iki delok-delok ora ngono. Lha awakmu sak nggon-nggon. Gon. Ketok Mas noleh ngiwo. Oh iso. Cobi Mbak Tatin kali Mas Jomlo untuk cobi kenging. Waduh, kapapak ungelipun kodhok ngorek. Wah, manten. Mbok iso. Iya kaya Mas Dimas. Piye iki? Sampun kawis tara saking ketebian jenggaripun temanten kali saking sasana Palenggan. Alirap lumampahipun. Aku apa ora? Ngene. Dajal pantes ora ngono lho. Dudo. Wae. Anu, sah gini sah. Non sewu nggih, Mas. Non sewu nggih. Nggih. Non sewu. Damel anu mawon. Sampeyan kene, Nduk, sampeyan kene, Nduk. Hop. Nah. Aja nemen-nemen lho. Sampun kawis tinggal saking ketebian jengaripun temanten kekalih kabedol saking sasana Palenggan. Kapapak sabergadaning para pandherek agung. Mijil saking Sriwedari Hadiningrat. Tindak sak pecak lumampahipun temanten kakung Sarimbit, temanten putri kadya. Mosok sekali to Mas, aku ora. Mosok mantene wedok penyakiten. Ya sing apik. Wah, Iki sikile lagi sakit. ya sakit tapi disehat-sehatke iki ditekani tamu. Kata wong akeh lho. Kamu sikil sakit tak obati. Jenggaripun temanten putri kagandeng temanten kakus mijil saking Palenggan. Kakung kok kakus. Temanten jumbleng. Temanten kakung kuping kuwi. Kakung kakus. Kabeh dening temanten kakung tumuju wonten ing kawat prawiran penyanipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kaya MC Kaya Mas Joko Klenteng. Ing samangke kapapak para manggala dumas
kadherekaken Sang Suba Manggala cucuking Adicara. Lek gawa kaya ora kaya nggo pitik mau lho. Mosok Kita meneng itu. Kenyek. kenyek. Kadherekaken para piyayagu. Bapak besan ugi. Kuwi meneng itu. Upami Dhuwur. Wah, kamu sing gede. upami Kudune dhuwur. Iya to manten. ing samange. Iki kita temokne iki lho kok rewel ae. Dipirsani para tamu. Tamune iki kadung lenggah. Sing wibawa ngono. Wis suwi-suwi aku selak bubuk lho. Ya kose, kosok. Kadung ngombe jamu sorengat. Ing samangke tumuju kalarapaken wonten ing dampar keprabon. Kadung mimik jamu sorengat. Apa kuwi? Sore diombe sujengat. Kalarapaken wonten ing sahandhapipun Kanjeng Rama. Sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Iya. Temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Iya, Nduk, anakku sing Nyuwun pangestu Rama. Iya. Mugi kula bebrayan kalian niki luwak menika kula saged Garangan. saged to langgeng Rama. Ganteng ngene Pak. Ya krana pangestuku kanggo sliramu ya Nduk, muga-muga bisa tumekaning kakilan ini kang jinangkah sateruse ya Nduk. Injih Rama. Salajengipun temanten putri sampun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Titi wanci gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho, pipiku terluka. kok sarepe mbok abong iki lho? Ibu nyapa to? Iya, tapi ya nyuwun dipangestu tok wae. Karo ibu kan apa-apa lho. Ora sah, kok isone ngesor wae. Karo ibuke dhewe nyapa. Mantan Tak lancang. wapu enek bojone bareng. Enggak sakit. Mas, aku nang kene lho karo mbok nika ya nyosor. Sawetawis sampun Ngampus. Ndang. kawis tinggal. Ibu. Bu, Apa? mie Bu. Nyapa kok iki lho? Wis nyuwun dipangestu. Wah, Lah kan yo titi wanciku. Ayo jajal. Apa? Suwun dongane. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah waduh. Ya tak pengestoni ya Le. Muga-muga padhang jembar dalanmu ya Le. Oh, mbok koclok. Lah kok dongane wong mati. Maksud iki mati nggon lehmu duwe lelara. Maksudnya kuwi. Sampun lumampah adicara sesungkeman lukar gumantos temanten putri sungkem dumateng Kanjeng. Lukar gumantos dumateng Kanjeng Ibu. Pindah iki pindah. Ya pindah. Piye to? Aku kene rono. Kamu gawedhi nang. Kowe manten urung apa-apa wis mbok ada HP barang. Suwengane ndumoki kono lho. Bojoku wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing. Sikut. Langsing. Ibu, Piye-piye do? kula nyuwun tengah pangestu nggih Ibu. Muga kula Kok doe. bebrayan kalian menika saged langgeng sakinah mawaddah warahmah nggih Ibu. Ya tak pengestoni muga-muga ndang rampung ya. Rampung Rampung. apa? Acarane nggih. Ya bener dongane. Injih Ibu. Ibu Kula simpel. ngesih mboten betah menika pengen Ndang malam rampung. betah. Ya to. Kok ndang rampung mbok biadab nang iki. Sampun purna anggenipun nyuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Ibu. Sik enek. Lukar gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Bapak! Bapak! Cahitan. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lo gigit. Kok malah gilani. Kok dicontoh malah gilani. Halo. Aku wedi
wedi nek mbok gigit Aku enggak. Aku juk lunga nek mbok Wedi gigit. ya. Bapak, Anakku ngger. oh sing Pak. Nyun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula beberan kalih diajeng tatin. Dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah Bapak. Kowe ora perlu nangis, anakku. Sing ndak tresnani soni. Donga panjenengan. Ora ana wektu sing tiba kabagyan ning dina iki ya. Bapak karo Ibu Trenyuh ana ing dina iki. Le ya ampun le. Kowe kudu iso gulawentah kepiye carane dadi pemimpin rumah tangga. Nyampe ya dadi bojo sing nyampe ya. Bapak Trenyuh le. Trenyuh duwe anak kowe. Pirang-pirang tahun wis tak arep. Kowe iso rabi le. Anakku banget atus kan. Kepiye? Bapak, Opo? Bapak kaya asu. Nesu. Nesu lho. Lah kok rai mbok kok barbel. Lah ibu yo seneng kok, Mas. Aku bahagia. Jebulane rambutnya ngono ta? Rambutnya kenapa? Kesuwan ragi. Aku ingin petukan urung ngono lho. Kesuwan ragi. Terus dadi ngono. Mateng. Iki lek malam pertama, heeh. Yo, malam pertama gandrungan. Aku enggak mau. Mas, kita minum ini dulu, Mas. Iki ra iso njupuk. Iki tapi ta. Tatin. Ya apa tok tatin geng lho. Tak nendok, Bebek. Meneng kok iso. Sepurane. Aku tok bebek wis ratek tedas. Aku mesti ngembendok boyo. Iki aja ndek Pak. Mas Lidik. Dawo. Pira mesra banget. Contone sampe karo Mbak Alisa sing mesra. Sayang. Kerake Mas Lidik karo Mbak Tatin. Aku besok dibeliin jam kayak gini ya. Saya belikan jam yang limited edition. Ya. Seneng banget. Angkringan Kuwi udan lho. sepi ngono kok jam ngawur. Makasih loh ya. Nanti kamu tak belikan kalung ya. Iya, kemarin makasih transferannya ya 5M Ya. buat penthouse. Ya, yaitu buat beli kalung 50 5M 50 gram. 50 peti. malah di penjara kaya kakek slot. Sayang. Sayang, adek to. Adek lho. Ya. Aku sesuk ditukokke untuk Mas. Duit kuwi sentek tanggo ngeslot. Lah ya piye masa ya bojone ra ditukokke apa-apa lho. Lah piye info chip tok aku. Iki bojone tekone kalung iki lho. Tak tukokke kalung. Iki lho ditukokke kalung. Nah, kalungmu didol sampe tak kalunge arep dewe ta ben bosok ape. Mangane nanti Mas Lidik. Anu nun sewu Pak Cahyo, karena saya keluarga yang bahagia. Dek, nanti kita makan di Swiss ya. Di Swiss ya. Ya, kita Mampir makan ke Kapadokia. kebab Turki. Kebab Turki. Kebab Turki Sama terus spaghetti ya. spaghetti nanti Makan apa pagi? steak original ya. Pagi itu spaghetti, siang steak original, malamnya kebab. Kebab. Mas. Aku suka banget. Aku tukokke kuwi kaya kuwi lho kebab. Kebab, spaghetti, hamburger. Aku ya seneng kuwi lho. Oke. Tenan ya Mas ya. Santai, tapi aja kekeh ya. Lah apa? Aku turane kono dipakan wong loro. Masa iya turani kita. Ajine ngedotne ngono. Kamu nanti kalau tak ajak jalan-jalan ke Swiss, Ya, aku- tak belikan baju yang sekiranya agak Kedinginan gitu loh, Iya, iya. takut yang tebel. transparan ya sayang. Kok transparan? Ojo transparan. Berdua kita biar Ojo mesra. transparan. Wis bahaya. Oke tok. Loh, transparan itu dalam arti luarnya, dalamnya enggak, tetap ada lapisannya. Iya. Sebentar. Tukane kain ya. Transparan padha iki. Ojo ngono ketok wong aku disir wong aku ya lara Lah, ati. ya aku pengennya padha iki lho transparan. Butel mori sing 3 meter. Kamu tasnya ingin apa? Aku mau yang branded. Branded. Iya. Nanti saya belikan tas branded ya. Ya, makasih. Ya, sesuai dengan keinginanmu. Sampai aku Ya. gege. Mas, masa aku bojomu, aku ki dandan ayu ngene iki ya ben iso ditukokke kaya ngene lho. Lah sok ben awakmu ora duwe duit tanggapan sepian gue cek-cek kan pas gue cek-cek. Gue cek-cek. Ya masa aku tukokke ngono. Kamu mau tidur di hotel mana sayang? Aku yang bintang 5 dong minimal loh. Yang langsung kolam renang bawah? Iya, Oke, kalau siap, nanti siap. yang kamar mandinya bisa terawang gitu. Betul. Kamu suka ya? Aku juga suka kok. Aku turu nang hotel bintang. Kowe ora tau malah biduren kowe malah. Kok Mas, aku urung tau nang hotel Lah ya. bintang 5. Durung tau engko lek ngrasane spray utawa wase adem kok malah biduren engko. Ya aku mbok pisan-pisan ngrasake kaya Ade iki. bubuk engsor debok.
Aku gak telat. Nanti kita Ya, pernikahan nanggap apa coba? Apa? Kita malamnya wayangan Pak Anom. Wayangan Pak Anom. Pak Anom Dujo Kangkok kolaborasi sama Mas Sahyo. Ya. Kolaborasi. Dua ya. Terus Keren nanti dong. siangnya itu kita panggil campur sari Campur siji sari. dhewe Boyolali. Oh iya. Terus nanti paginya pesamuan pahargyan itu palapa. Meriah banget. iya. Suka. Awake dhewe sampeyan nanggap Mbah Wondo. Terus engko meleng karo Mbah Wondo, aja enek sing nanggap wayang Cahyo karo Kangko ngono ya. Dadi kono ben sepi ya. Ade Mbah Wondo. Masa aku dadi bojomu kere banget Mary, Mas, lho. Mary. Lah iya piye? Ade dalange aneh Kaligo. Coba suaramu jajal bojomu kaya ngapa suaramu? Anu tasnya cek-cek iki. Kau. Aku pengen koyo ndek kae. Wis, Tukoke. Tukoke. Angkringane sepi lah nek pemasukan. Saya piye carane ya? Iki mau di WA. Wis men 50 teh. Mangsane. Sundukane dipangani nggo tambul cacah iki wis. Mbak Tatin niki wonten pamundhut. Nah, Napa nggih? sesideman saking keluarga Pak Sugiono. Tahun iki karmane Mbah Wondo. Mbah Dewondo sesideman. Wondo sapa? Mbah Wondo ya papae. Ki sing ngripta Mbah Wondo. Pak Sukron. Pak Supron. Ojo Mbah Wondo dikira penyimpi Mas Yono biyen ngawur. Iya, nek ngene aku iki Wondo iki bakul wedhus sih. Mbah Dewondo. Mbah Sukron. Mbah Sukron Suwondo. Lah, Kuwi ngono. dalang sugih ngarepe tamane ombone ra mungke. Dapurmu kayak lapangan yo. Lapangan mripat ora roh. Duduk taman to niku. Lapangan. Kayak lapangan desa. Lapangan desa taman matane. Ora taman. Wah, Kekrek lambene ora. oh putrane we ngerti kok Tak oleh taman. taman. Dadi mu dibangun. Bapak. Cih. Bapak iki, Mbak. Saking Pak Sugio. Nggih, Pak Sugiono. Nggih, nderek ngaturaken matur nuwun kagem Bapak Sugiono. Sampun kersa nimbali kula kalian Elisa. Atas ah. Mugi saya pinaringan sehat. Amin. Ayam tentrem nggih, lancar rezekinipun. Amin. Nggih, amin. Menika ngagem bawa? Oh iya no, nggih sing dinteni iki jenengan. Wah, tenan. Apa nak? Apa ta? Mbak aja ngono kita. Kayak teta-tete bakul tahu bulat. Nek jeblok iki lho. Teto-tetote. Wiwitane Diajeng. anderek sang peke. Aku ki yen tresno marang sliramu. Piye, Kakang? Ora bedak-bedake kok diajeng. Ah. Enak banget sayang. Mas, aku didulang ngono. Sambil mendengarkan suara-suara seperti ini ya. Sinden nani. Dalu sithik ya. Ora iso. Kudune Dhewe. dulang. Sing ragat to ngopo Boleh kok dhewe. njaluk lho. Wis goreng entek. Kamu mau daging sayang? Mau. Ini coba. Aduh. Enak banget apalagi yang nyuapin kamu. Nembang osek karo tak golekne ya. Ya. Golek. Pria bagus. Aku mau kentangnya. Kamu mau kentang? Wis Mau oleh. kentang. Oh, minta kentang. Iya kentang. Nanti tak kasih kentangku. Aja dikeke kuwi. Kuwi ndekku. Ya sabar rek. Lu anu sing khusus nggonmu wis tak godhog. Ya ning sesukne aku kan nek sing cilik lho. Ya, Enak ya. banget sih ini. Aku juga mau kok. Mau. Tak tiup dulu. Kayak nganggo piring kok iki godhos. Awake dhewe kan becek. Mbok ora ngono kuwi to. Yang penting kan bukan jangan dilihat dari kerdusnya, tapi dilihat dari keikhlasanku untuk menyuapi kamu sayang. Ana aku tidak jepret. Kamu mau lawuk daging? Mau. Lamu. Tak kasih 4. Coba. Ini ya tahu nih. Nembang. Enak banget. Nembang. Kamu nembang dulu sama tak gresek kan bentar ya. Tak gresek. Yo ngalah. Kang olah bu. Sayang mau minum Pak. Sayang. Ah, enak ya.
sudah ready. Mas, masa aku ngonoan lho. Sementing kan cinta. Nah, aku gak mau. Kamu jangan melihat dari bungkusnya. Kamu kalau ini bungkus ini bisa membungkus dalam nasi ini, tapi kalau aku bisa membungkus hatimu sayang. Waduh. Aku yang penting hatimu. Nah, iya. Kalau ini aku mau. Tapi kan kamu kan ya harus tahu toh, kamu harus mau saya suapin toh sayang. Kamu aja yang tak suapin sini. Jangan dong. Kenapa? Aku jangan no. Rupaanmu. Sayang, aku bikin teh buat kamu. Aduh, makasih. Iya. Makasih ya, nih. Nyum. Enak ya? Aduh, Bikin aku segernya loh. bukan main. Tak dulang ini Thomas. Kamu kan nembang, jangan nanti Iya. kan konsentrasimu terganggu. Oh iya, kamu yang makan sendiri. Enggak, kamu saya suapin ya. Aku gak mau. Wes tau meneng wae. No. Yes. Aku lo Ya, yes. Sarono Aku bahasa no. Inggris. Aku yes. Ha. Luwe toh. Selain Sawa sih ngomong untuna kalau ya lo. Untumu. Kamu lauknya ini kurang asik ya? Enggak. Kulit mau kulit. Enggak. Mau. Kulit. Ya. Kamu Masa kulit itu? Kulit terbang. Kulit pitik apa kulit? rambak. Iki terbang kok sapa kayak. Lanjut ya. Nggih. Ya. Selendang kuning. Panas Apa toh. tah? Panas. Nah, Ngono kuwi mbok alon-alon nek panas. aku pakai. Rupanya nggak kau tikus. Nek panas ki alon-alon. Le mangan kau tikus itu. Wis jan. Wis saya nembang oh. Saya tak ngasih ini ya, biar nggak kelihatan apa-apa. biar kelihatan saudara. Iya, nggak apa-apa. Ya, karo Baik. nembang, karo nembang. Kang Sake. Wah dari. Dudu sampean aku. Oh iya. Ngesor ki. Selendang kuning. Kang Sake. Suaranya enak loh saudaramu ini. Oke. Kangge. Lagi kasihan. Nah. Suara kurang permana. Ape. Iya. Ape. Ning basis ngungrum. Apik to Mas ya. Suaramu ngono kuwi yen aku karo ndulang bojomu. Nggih. Wis penak. Ayo. Iya. Jenengan nyematke Iya. aku wae Yo, soalnya. penak. Nek umpama bojomu mangan entek akeh ini aku seneng. Aku ya seneng Mas didulang terus ya. Bojomu ki apa-apa doyan kok. Anggung marang bendara. Ya ampun, kasihan aku ambil ya. Ya Sulestyo. Aku ya Minum. dulangan labet. Minum dulu sayang. Minum. Dia nggak bisa kalau minumnya gitu nggak bisa. Aduh, Terus gimana sih gimana? kamu itu? Gimana? Ayo, ini dipegang. Oh. Ikhlas asbak lho. Ayo, pegang. Minumnya ki. Pegang. Rekoso menit. Pegang. Iki mulute ki cilik. Ayo, bocah iki. Dipasti. Mas, kok yo gelem. Astagfirullahaladzim. Ki banyu kendi apa latu? Ngombe kaya talang ora. Pokok leheram lho gumun aku. Golek mangan samplokane karo. Ini tak benar. Aku ning omah lho mimikku lho. Apa? Green tea aku. Ayo, Mbak. Iya. Pijer ngincangake alis. Yuk. Terima. Terus no sesideman. Luweh becik matenan
Madang ya. Terus Bar Madang pi ora lho kok rayu potok iki mau. Bae dadi dagelan blonge rekoso ya, Mas. Lah kan dadi korban terus sampean. Alah, sing penting iso tuku susu karo Pampers. Lah iya, ning kan mesti bayarane luwih akeh ngono kuwi. Lah ya ora mungkin. Ora mungkin rekoso lho dadi blong iki. Tapi kan pemikire kono. Awake dhewe karep nampa. Sampeyan lak kakange to. nggih niki seneng kok diblong ya. Seneng. Seneng aku. Diblong seneng. Yo kuwi ngeblong terus. Besok jak aku blongen aku. Lah biacok gegermu. Iya, Pak. Urip ana kula gedhe. Yo, diangkat alon-alon. Koplo, Mas, yo. Koplo Asik. Oh. Ayo yo. Terima kasih Mbak Tatin. Nah, mangke supados mboten juarai dipun sambung wonten ing goro-goro